Hati-hati.
Sugeng rawuh. Sampun rawuh pinanganten putri badhe mlebet saking cengkar. Saking sasana busana. Manjing sasana busana, manjing madyaning sasana pinajang. Sumangga Dimas Riyono paringi iringan gending Kebo Giro Pangrembrono Malem Bromo Manem Bromo monggo Manem Bromo Kebo Giro Manem Brono Sugeng rawuh pinanganten putri Risang Kusmaning Ayudya manajemen wis dumugi dumawaning mangsa kala dumaring kodrat saking panguwasing Gusti ingkang akarya loka nuluh punika ingkang akarya jagat nuluh punika rawuhipun Sri Sang Penganten Putri sampun pagut tinggal sampun saya caket saya cedak saya cedhos saya nganila gumebyar katon miwah Prabu Prabowo repepeh anggaka angika padha patrep angenjani menika badhe ampun apaku tinggal pinanganten kakung Bagus Muhammad Trihandoko SOS Sarjana Sosial nuluh putra ingkang angka 3 dumatemanipun bapa ingkang kirumatan pepunden kawula Bapa Sumono miwah Ibu Ngatini nggih sugeng rawuh Bapak Eko Jumbadi sampun marak angsuhan ngebyantara wonten dalemipun Bapa Sumono miwah Ibu Ngatini kula turi lenggah lelenggahan ingkang kanthi maradikaning penggalih para perda Sri Atmaja pinanganten putri menawi kakung sampun dumugi papan palenggahan menika sasana busana madyaning sasana pinajang menika sasana adimulya kang sampun kaapit para leluhur para pinisepuh para sesepuh para pepunden sempuh ingkang ngagem busana saroi kembar nulika sarira mrabata arya gajah ngoling para merda para temaruna para tamu para kakung miwah Sumono Putri ngaturaken sugeng lelegahan kanthi mardu mardikaning penggalih saha sak sinambi layah rumiyin sak mangke sinambi mirsani saha midhangetaken campursari ingkang sampun kalun kundang kaluka ingkang
mapan utawi mijil wonten Jalan Dakwah 1 nomor 10 ingkang dipun pakarsani panjenenganipun Bang Jo Suparno kerja sareng kalian video syuting Tresno Production ingkang mijil wonten Jalan Muhammad Jupri 10 Lorong Kamboja nomor 19 telepon 08 12 45444481 ingkang dipun pakarsanipun kadang kula nem Dimas Sutresno New Krel Tresno Foto Audio Production nggih. Wah, piyayine ibu-ibu ayu-ayune kaya ngene. Alhamdulillah pinanggihan malih sesarangan kula sak rombongan campur sari Kalista ngaturaken sugeng rawuh. Dan juga kita ucapkan selamat datang tentunya di kediaman Bapak Sumono dan pasangan Ibu Ngatini dipersilahkan untuk menempati tempat duduk yang telah dipersiapkan kepada beliau Bapak Sumono dan Ibu Ngatini. Ya. Saya mewakili tuan rumah tentunya apabila tempat dan persamuan atau hidangan kurang mantap, kurang seger pribadi dari Bapak Sumono minta maaf tentunya ya. Oh nggih menika mangke sakderengipun adicara dipun purwakani monggo diaturke mau dilanjutke. Hati-hati Sri kayak karo nunggu Pak Tur gene nek regeng-regenge nggih sepeda malih nggih monggo midhangetaken campuran sari hati-hati apa tuhu hati-hati iki kanggo lelagon gen inget sok ngantek kaki-kaki nini jejodohan tidak memandang ras suku agama tidak memandang kaya miskin tidak memandang harta hanyalah hati yang ditanamkan semoga slogan dan simbol atau apa itu kata-kata boleh pegang untuk sampai akhir zaman ya. Sampai awal hingga akhir jangan kayak Eka rabi agak pitung sasi bojone wis ditinggal lunga golek gandengan meneh memang ojo di bojo penyanyi ya Mas ya nek di bojo penyanyi kudu dawa ususe Yelena ya ngono padha wae ora ana bedane pokoke iki wis tak omongke apa nek ya Sri hati-hati jumeneng ndak Cahayu artis kuseng kandhal nek nyambut gawe spesial kagem pinanganten saribet ndang cek supaya dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah selamat donya lan akhirat lan cepet diberi momongan nggih monggo Mas Mamat ye Mas itu untuk mulai agak panas. Tolong panitia kalau ada lagi kipas di sini nanti ambil setrum dari sini.
Ora pareng nakal Mbak Lina. Buka sedek. Nggih sepeda malih. Ngaturaken sugeng rawuh para tamu. Kakung Sumawara Putri. Ngaturaken sugeng lelenggahan. Kanthi mardikaning panggalih. Halo. Sumno. Lah enggak. Ingkang kanisket sinambi bersani campur sari yukalista. Nuwun. Ya biar hujan menambah semangat daripada panas, mending hujan membawa berkah dan barokah. Lho nggih, para lenggah para tamu sedaya menika adicara badhe dipun purwakani kula ing mriki minangkani sulih sarira dumateng Kang Hamagugati pepundhen kawula menika Bapak Sumono mewah Ibu Ngatini badhe ngaturaken roncengening adicara wonten ing Ari Kalingganinjang Dungkap siang punika. Nun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahirabbil alamin bismillahirabbil alamin. Alhamdulillah namatuhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina mahyati lahu fala mudhillalah wa ma yudlil fala hadiyalah wa asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadar abdulu wa rasulullah nabiyya ba'da. Wa min ayatihi an qala kuman pusikum hayyaja litaskulun illa iha alaikum mawaddata warahmah. Inna fi dzalika la yaqumi yatafakkarun alahya. La haula wala quwata illa billah. Nuwun kawula kepareng nuwun. Para pini sepuh, sesepuh haji sepuh, papunden sepuh, ingkang kanggung ing mastuti, dumateng pepayan ing kautamen, ingkang pantes kawula pundi. Saha dumateng para rawuh kakung swamana putri, ingkang saestu sahtuhu kawula bekteni. Ugi dumateng para muda werda, cinaruta ingkang sinudarsana. Margi atur kunjuk. Wonten ngarsanipun ing Kang Hamengku Gati. Dumateng panjenenganipun Bapak Karimatan Papunden kawula. Bapak Sumono miwah Ibu Ngatini. Langkung-langkung wonten ngarsanipun para habaib, para kiai, para alim ulama, para santriwan santriwati, para haji hajah. Ingkang rinten kalawan ratri transasumanding kitab suci wayuning ilahi ingkang dados panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi. Monggo sareng-sareng kanthi asma dherekaken ngaturaken puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kathah-kathah kenikmatan dumateng kula lan panjenengan sami. Nunika kenikmatan iman, kenikmatan kesehatan, kenikmatan Islam, kenikmatan rezeki, kenikmatan kesempatan. Sehingga kula panjenengan sami saged makempal manunggal nyawiji wonten dalemipun Bapak Sumono miwah Ibu Ngatini. Nunika dipunapa jenengan kula pun aturi sawanten mriki menipun sumuni berkah saha pangestu saha nyaksekaken panjenenganipun Bapak Sumono miwah Ibu Ngatini menika hanggadhahi adicara menika ngunduh mantu. Menika ngunduh mantu menika ingkang putri risang pinanten putri menika Diah Kusumaning Ayu menika Mbak Anis Milan Sari menika SM Sarjana Manajemen nggih. Ingkang sampun kajenengan tukrami saha ingkang sampun kadhapaken dumateng Atmojo Putra Bagus menika Muhammad Tri Handoko SOS menika sarjana sosial. Menika ugi putra ingkang ketiga panjenenganipun Bapak Sumono miwah Ibu Ngatini sampun kalampahan sedanipun kanthi lulus raharja sedanipun amin amin ya robbal alamin nggih. Kula ing mriki jumantaka wonten jengandika sami ngemban wuwus ngudi dawuh dumateng manipun Bapak Sumono boten saged matur saking bombong bembek birawaning manah. Sedaya mboten saged kuwa matur amung tansah ngandhek wonten madyaning jangga. Awit menika kula nyarirani badhe ngaturaken rerencaning adicara wonten ing Ari Kalenggahan Njang Dukap Sang punika ingkang sepindah nunika pambuka. Nggih. Ingkang angka kalih nunika pasrah utawi lung tinampi. Nggih. Sugeng rawuh Bapak Pardi nggih. Ora nggawa jamu. Jamune ora mbok gawa.
Enek ya tukang jamu eloknya yang Bapak Ibu yang ada penyakit kurang sehat itu ada Pardi menyembuhkan 46 penyakit. Menika ingkang badhe pasrah menika panjenenganipun Bapak Muhammad Jamal Suparyanto. Nika sulih sarya saking panjenenganipun pinanganten putri menika Diah Kusumaning Ayu Anis Milansari SM sarjana manajemen putri angka ketiga ugi sampun Bapak Eko Jumbadi miwah Ibu Harsi. Menika badhe panampi saking panjenenganipun Bapak Soekarno SPD. Wah, luar biasa ini. Sarjana pendidikan. Menika ingkang badhe lung tinampi. Menika sulih sarya dumateng panjenenganipun Bapak Sumono Dalasan miwah Ibu Ngatini. Ngancik adicara ingkang angka 3 menika atur pambagyo harja. Menika ingkang kasumbul lan ugi kaapit dening panjenenganipun Bapak Sumono miwah Ibu Ngatini utawi wonten sesulihipun. Ngancik adicara ingkang angka 51 menika doa utawi panutup langsung ingkang angsa gangsal lan ingkang angka pamungkas menika lelipur menika campur sari kalista kerja bareng sesarengan menika video syuting Tresno Production. Ingkang bijil wonten Jalan Muhammad Jupri Lorong Kamboja nomor 11. Ingkang dipun pakarani kadang kula nem menika Dimas Sutresno. Nggih perlenggah pertama saya adicara satunggal monggo saji kula pun aturaken ingkang sepindah menika pambuka. Kula nyuwun donganipun kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim utawi Al-Fatihah sesarengan mugi-mugi adicara Puramadya ngantos wisana awal hingga akhir lekas ngantos pungkas tansah manggih rahayu kawilujengan dipun pikantuk rahmat saha dipun pikantuk Gusti saking Gusti Allah ingkang ngurbaning dumadi. Bismillahirrahmanirrahim. La hadratil Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nggih palenggah para tamu sedaya niki wau sampun donga serangan kanthi wasan umul kitab utawi suratul Fatihah sesarangan mugi-mugi adicara pahargyan prasaja wonten dalemipun ingkang kamangkugati Bapak Suwono miwah Ibu Ngatini Purwamadya ngantos wisana ngantos sak paripurnanipun tansah manggih rahayu kalujengan dipun paringi kelancaran saha dipun paringi kemudahan wonten alangan setunggal punapa. Nggih adicara ingkang kalih menika pasrah menika ingkang dipun pasrah saking Bapak Eko Jumbadi miwah Ibu Harsi ingkang dipun sarirani dumatengipun Bapak Muhammad Jamal Suparyanto wedal saha papan panggenan kasumanggaaken saderengipun matur nuwun. Negang badhe hanampi dumatengipun Bapak Soekarno SPD. Niki mohon dilawat Bapak Muhammad Jamal Supardiyanto. Nggih leres menika. Rekak-rekake nganggo kleru sithik gendora ngantuk. Padahal ya kleru tenan. Nggih ingkang hanampi sakmangke Bapak Pepunden kawula ugi menika Bapak Soekarno SPD sarjana pendidikan. Mudah-mudahan anakku sok ya dadi sarjana.
Gen pinter monggo nggih. Cek. Bojoran duwe. Monggo izin Bapak. Monggo nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ustadz monggo di baleni malih dereng dijawab mengke kersane pikantuk rahmate Gusti nggih. Dijawab nggih sareng-sareng nggih. Nggih, nyuwun kemuten niki salah suatu doa mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi ngridhoi punapa ingkang dados hajat niatipun Bapak Sumono Ibu Ngatini sak keluarga. Ucapan salam ingkang badhe kula aturaken kelawuh monggo kanthi ikhlasan panjenengan dipun jawab kanthi sareng-sareng kanthi semangat nggih. Nggih. Mula ambal sedherek malih. Nggih, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun dumateng Pranoto Hadi Acara ingkang sampun paring kesempatan dumateng kawula pribadi. Dene salajengipun nggih menika ucapan syukur dumateng ngarsa dalem Gusti Allah ing dinten siang menika dinten Sabtu Pon atas nami keluarga Bapak Sumono kali Ibu Ngatini ngamonten acara nggih menika ngunduh temanten. Mboten supan nggih menika syukuran kunjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bilih wonten kalodhangan dinten siang menika sampun maha maringaken sedaya nikmat ingkang saged kula panjenengan raosaken nggih menika antawisipun nikmat sehat, nikmat kawilujengan, kesarasan, saha nikmat kesempatan, wabil khusus iman saha Islam. Mboten kata lumpen nggih menika salam selawat dumateng baginda Rasulullah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, waradin dumateng garwa putra ugi para sahabatipun sekawan antawisipun nggih menika Abu Bakar, Umar, Utsman saha sang baginda Ali. Ugi salam terhormat para bini sesepuh aji sepuh ingkang pinabekten, sesepuh ingkang kathah ingkang weruh, ugi para tamu ingkang sampun rawuh kakung miwah putri, para hajah lan para haji, ustadz, para ustazah, para santriawan ugi santriawati, boten kesupen dumateng para karang taruna muda lan mudi ingkang tansah kula tresnani. Alhamdulillah kanthi donga panjenengan sami kawula sak rombongan saged rawuh sowan wonten pidalemipun Bapak Sumono Ibu Ngatini kanthi pinaringan kawilujengan, kesarasan ugi kegiatan. Hamba pilih sowan kawula sak rombongan kirang menanani penggalih panjenengan dika sami. Antawisipun nggih menika anggen kawula sak rombongan muna lan muni kirang sopan santun, tata krama unggah lan ungguh, tindak sepecak tembung seklimah kirang meranganani panggalih panjenengan sami, wabil khusus keluarga ageng Bapak Sumono Ibu Ngatini. Kawula ingkang pinitados sulih atur saking keluarganipun Bapak Eko Jumbadi, Ibu Harsi tansah nyuwun samudraing pangapunten. Ingkang kathah-kathahipun atur salajengipun menika sowan kawula sak rombongan menika hanganti risang pinanganten kekalih utawi kakung saha putri. Dene ingkang putri menika kawastanan sesilih Roro Ayu Anis Milansari sarjana manajemen ingkang mijil saking Laladan Jalan Pongtiku lorong kalih dasa setunggal nomor kalih Makassar. Dene ingkang kakung nggih menika Bagus Muhammad Tri Handoko Esos putra putri saking Bapak Sumono kali Ibu Ngatini. Ugi salam taklim saha panghormatan saking kawula saking keluarga Bapak Ageng menika Jumbadi sekalian Ibu Warsi, kunjuk katur dumateng keluarga agengipun Bapak Sumono sekalian Ibu Ngatini. Bapak Eko Jumbadi Ibu Warsi nyuwun sabiyantunipun dumateng keluarga ageng Bapak Sumono Ibu Ngatini nderek anggula wentah putrinipun Anis Milansari anggenipun angkladosi ing mangkinipun garwanipun inggih menika
Bagus Muhammad Trihandoko Esos anggenipun caos utawi ledi maringi dedaharan utawi unjukan ingkang kirang pangertosanipun nyuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah. Dene atur salajengipun mbok menawi mangke sampun saawis wekdal anggen kawula sak rombongan lelenggahan saha anggrahapi unjukan lan dedaharan hanamung kawula sak rombongan saged hamatur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan. Ugi nyuwun pamit mangke mbok bilih sampun wanci kawula dipun paring kesempatan istirahat badhe lumengser saking bali wismanipun Bapak Sumpono sekalian Ibu Ngatini saking Jalan Ade Irma lorong 3 mriki tumuju dhateng dalemipun piyambak-piyambak mugi-mugi tansah jinangkung ing kawilujengan saha kesarasan. Bapak Ibu para tamu ingkang sami rawuh wonten ing acara dinten siang menika Sabtu pon nyuwun donga pangestunipun mugi-mugi temanten kekalih kala wau kalih Gusti Allah dipun dadosaken jodoh pasangan sehidup semati ngantos kaken-kaken lan ninen-ninen. Pramila saking mriku boten kathah ingkang saged kula aturaken pribadi kula tansah nyuwun agungi samudra mbak sami. Mbok bilih anggen kula matur menika kirang tatas titis teh-teh saking lebetipun manah kula pribadi nyuwun pawantu-wantu sagungi pangapunten ingkang sakathakanipun. Dening kangge panutup menika namung parian mugi-mugi mboten saged dipun laksanaken. Ingkang umelipun ijo-ijo aja diunduhi. Caket. Abang-abang wae ora pirang-pirang. Caket. Sing wis duwe bojo ampun dirusui. Caket. Sing isih legan ora kurang-kurang. Mangaturaken semanten atur ingkang saged kula aturaken mbok bilih wonten klepatan kirapun pribadi kula atas nampi keluarga besar Bapak Jumbati Ibu Arsi nyuwun akhering pangapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Delinggih para lenggah para tamu sedaya. Niku atur pasrah. Sakimanipun pepundhan kawula nulinggih Bapak Eko Jumbati miwah Ibu Ngatini sampun paripurna ingkang saryanipun dumatamanipun Bapak Muhammad Jamal Supar Diyanto anggenipun matur kanthi teteh tatas titis anggenipun matur men makaten matur sembah nuwun ingkang agunging pangaksama dipun agung panjenengan sami ingkang agung. Mereka badhe panampi dumatempanipun pepundhen kawula ugi menika saking panipun Bapak Sumono Ibu Ngatini ingkang dipun sarirani dumatempanipun Bapak Soekarno SPD wedal kasumanggaaken. Matur nuwun dumateng kadang kula pangandhawara yenipun Bapak Bangju ingkang sampun kepareng mari wedal dumateng kawula ingkang saperluhan nampi menggah atur pangantika yenipun Bapak Eko Jumbati Bapak Eko Jumbati Ibu Arsi ingkang wijil saking Jalan Pontiku Makassar ingkang sampun karcop yenipun Bapak Muhammad Jamaluddin Supardianto. Inggih saderengipun kula matur kula pinangka tangipun basa adik kula Sumono Ngatini ingkang mijil pidalem Jalan Ade Irma nomor 32 Makassar. Binyanipun walengkah prarawuh saterus malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alhamdulillahirabbil assalatu assalamu ala asrofil anbiya'i asyhadu alla ilaha illallah
wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Miyanipun para sepulan bersepuh kakung putri tansah ingkang kita bekteni mugi dipun muradani Allah Subhanahu wa taala dumateng miyanipun para haji lan hajah ingkang saestu sinandhingipun ilahi ingkang pantes sinudarsana. Miyanipun para pangpating praja sanegari mliginipun ingkang ngembani wonten Jalan ADR 32 Makassar ingkang tansah kinabekten miyanipun khususon miyanipun Bapak Eko Jumbadi Ibu Arsi ingkang saking Jalan Pontiku Makassar ingkang tansah kita hormati rombonganipun ugi miyanipun para langkah sami kakung putri tansah hambak ing tomo ingkang saestu kinabekten ugi boten katalumpen dumateng kadang kula Pramuladi usipun wonten ing Jalan ADR Makassar 32 Makassar tansah kita tresnani ugi boten sipen dumateng Campurasari Adiluhung ingkang sampun kondang mangonang-onang Nyu Kalesa piyen-piyenipun Bapak Bangju. Sadereng kula matur monggo wonten ing kesempatan siang menika saestu kita tansah ngataken syukur alhamdulillah alamin dumateng sedelem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun katiti paring pinuntunan kanikmatan ingkang arupi iman Islam ugi iman takwa ugi barokah hidayah ingkang arupi segera waras kalujengan saengga panjenengan dhateng kula saged makamawi wonten griyanipun adik kula Sumono Ibu Ngatini wonten Jalan Rumah Hakim Lorong 32 Makassar kanthi rindanipun Allah tansah manggih kawiyanangan wilujeng boten wonten alang setunggal amin. Salam shalawat katur dumateng Junjungan Ibu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu kita sampun menjang wonten yaumul kiamah. Amin. Yanipun palenggah para sami ingkang ajengipun kula pinangka wakil sang adik kula Sumono sak keluarga ingkang sepisan ngaturaken wilujeng rawuh keluarga ageng biyanipun Bapak Eko Jumbadi Ibu Arsi ingkang saking Jalan Pontiku tansah rombonganipun ingkang tansah sampun saged rawuh kanthi manggih kalujengan. Ingkang kalih atur pandika wasilah biyanipun Bapak Eko Jumbadi sekalian ing lumantar biyanipun Bapak Muhammad Jamaluddin Supardianto kadhi wasilah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sedaya dados barokahipun kita sami amin. Dung kaping 3 bilih yanipun Bapak Eko Jumbadi sekalian yang sampun Muhammad Jamaluddin Supardianto ngaturaken inggih menika anak mas temanten sekalian ingkang nami anak kula Muhammad Trihandoko Esos ingkang sampun kajatuh krami ijaban kabul lan kapengaken kalih anak kula Anis Melanjari SM. Alhamdulillah kula atas nami keluarga ageng yenipun adik kula Ngatini ngaturaken gunging panuwun awit yenipun Bapak Eko Jumbadi sekalian sampun netepi panyuwun adik kula bilih dinten menika kasuwun dipun sowanaken anak kula temanten kekalih mugi sedaya kula atur pangadika pasrah njenenganipun Bapak Eko Jumbadi ingkang sampun lumantar njenenganipun Bapak Muhammad Jamaluddin Supardianto kulya tampi kanthi suka rena ing penggalih mugi sedaya kula tansah pikantuk rahmat karyanipun Allah Subhanahu wa taala dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah temenipun dipun gampelaken anggenipun pados pangpojiwa panjang umur murah rezeki dados tentrem ayem barokah nggadahi putra ingkang putri soleh lan solikah amin Allahumma amin. Miyanipun para langkah para sami boten pantes menawi kula matur kedalang intinipun manggah atur pangandika miyanipun Bapak Eko Jumbadi lumantar miyanipun Bapak Muhammad Jamaluddin Supardianto kawula sak keluarga ngaturaken gunging panuwun. Tandhanipun mbok bilih anggen kula nampi sak keluarga kirang nuju prana awit rupeke pasamuan papan lan panggenanipun saestu mawantu-wantu nyuwun pangapunten ingkang kathah.
Ugi ngajeng yenipun Bapak Muhammad Jamaluddin Supardianto ngaturaken mbok bilih sampun paripurna pasajan siang menika badhe nyuwun kundur wonten dalem panjenengan namung asesanti. Kula atas nami keluarga adik kula sumono sekalian nderekaken sugeng kundur sugeng tindak mugia tansah winantu sagung parmatan pikantuk paipun Allah Subhanahu wa taala soang-soang kanthi mahayu wilujeng wonten alangan setunggal punapa amin. Miyanipun para lenggah prasami mboten ates kula nundung mbok bilih mangke menika tasih wekdal keparenga keluarga ageng miyanipun Bapak Eko Jumbadi sekalian kula wangsa saged istilahipun ngresepi pasugatan yang sampun cumawis menika campur sari nyu karisa biyanipun Bapak Bangjo ingkang sanget gayeng sampun kondang monggo mangke dipun lajengaken. Alhamdulillah kalau wau anak mas temanten sowan diiringi Jawa menika pratandha berkah barokah dados ayem jenjem menika saestu. Kalau pas manten mlebet diiringi Jawa barokah rezeki alhamdulillah. Makaten mbok bilih kula matur kathah lepatipun ngintenipun nyubanipun pangapunten ugi sedaya kalepatan kula sak keluarga adik kula sakdereng nyuwun pangapunten matur nuwun. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya jabat tangan dulu, jabat asto. Nuli. Kalau atur pasrah lung tinampi sampun paripurna ingkang nampi nulingga panjenenganipun Bapak Sumono mewah Ibu Ngatini ingkang dipun saryani dumateng panjenenganipun Bapak Soekarno SPD sarjana pendidikan sampun kantor matur sembah nuwun mugi-mugi lung tanah pripun dadosna menambah kekeluargaan lan ugi menjalin silaturahim nambahi erat pasedulurane amin. Lho nggih para lenggah pratama sedaya kala wau adicara ingkang angka 3 pasrah lung panampi sampun paripurna sampun katur dumateng ingkang hamegugati kakaguhan dalem Bapak Sumono Ibu Ngatini tansah matur sembah nuwun ingkang kathah ngaturaken matur nuwun ingkang agunging tanpa pepindhan. Mugi-mugi keluarga ageng panjenenganipun Bapak Eko Jumbadi miwah Ibu Harsi tansah pikantuk rahayu seger kewarasan kawujenengan tinebihna kalis ing rubeda lan sampikala padosipun sandang pangan papan pangupajiwa tansah dipun paringi rezeki ingkang kathah berkah barokah lan mugi dipun paringi kelancaran saha kemudahan amin amin ya rabbal alamin. Nggih para lenggah para tamu sedaya ngancik adicara ingkang angka sekawan nulinika atur pambagya harja kawrujengan ingkang dipun saryani dumatemanipun Bapak Mutin Abdullah Yainuri Turyanto wedal kasumanggaaken nuwun.
nimbali atur kagem Bapak Suparlan kasuwun majeng kalih Bapak Bubo Yatno. Matur suwah nuwun dumateng sederek pranata hadicara ingkang sampun kepareng paring wedal kagem kawula. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah wa la haula wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Faya ayuhan nasusikum ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqalallahu ta'ala bil khitabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi angkalakum min anfusikum aswaja litaskunu ilahiyya wa ja'ala baimakum mawadatan wa rahmah. Inna fi dzalikal ayatin liqaumi yatafakkarun. Wa qala aidzan la in sakartum la asidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Shadaqallahul azim al-ayah. Linambaran trap silaning budi hanambut silaning akrami. Mugi Gusti Allah Gusti ingkang murbeng dumadi ngganjar kawilujengan dhateng kita sehingga kawula sampun kumawantun marak cumantaka wonten ngarsa handika sami awratipun rika lenggahan siang menika. Kawula mundi dawuh ngemban wus pangandikan saking keluarga ageng panjenenganipun pepundhen kula sepuh Bapak Sumono dalah Ibu Ngatini kapurih ngaturaken hadicara atur pambagyo harjo. Hamba piling sakmangke wonten kekirangan tuwin kalepatan saha wonten tumpang sohipun pangandikan kawula saestu kawula hanglenggana bilih kawula namung titahipun Gusti ingkang tansah kagungan kekhilapan tuwin kalepatan pramila kawula tansah mawantu-wantu nyuwun agunging samudra pangaksami ingkang agung. Nuwun kawula nuwun dumateng para pepundhen, para pinisepuh ingkang lembah ing manah pono ing pamawas lebda ing pitutur luhur ingkang daatuhu kawula pundi. Mboten katalumpen dumateng para alim, para ulama, para ustad lan para kiai ingkang rinten kalawan dalu tansah sinandingan kitab suci wahyuning Ilahi ya Rabbi ingkang minangka panuntun kiblatin panembahan luhuring budi ingkang tansah tinengga menggah petuah-petuahipun. Dumateng para pangemban-pangembating praja miwah satriyaning negari sae ingkang tasih lumagang karya punapa dene ingkang sampun purna karya ingkang pantes nampi pakurmatan saha
ingkang minangka pandam-panduming kawula dasih ingkang dhaat kinurmatan. Boten katolompen wabil khusus dumateng pengarak, pengombyong, pengantin saking pihak putri. Saking keluarga ageng panjenenganipun pepunden kula sepuh Bapak Eko Jumadi dalah Ibu Harsi sak rombongan insyaallah ingkang dipun mulyakaken panjenengan Allah Subhanahu wa taala. Tidak lupa kepada yang terhormat Bapak Ketua RW, Bapak Ketua RT, dan seluruh warga di wilayah Jalan AR Hakim dan sekitarnya yang telah ikut berpartisipasi di acara siang kali ini yang insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Boten kata lumpen dumateng adik Pramuladi karibku ingkang kawula tresnani lan kawula banggaaken. Minangka trahipun bangsa Nusantara ingkang nilambaran Pancasila pramila dhateng kendhat kawula tansah ngajak sareng-sareng ngenepaken raos ngeningaken cipta rasa miwah karsa kanthi manungkul wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Nun inggih Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun hangganjar kawilujengan dhateng kita sedaya. Ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan saha kanugrahan katitik rikalenggahan siang menika kula lan panjenengan sami tasih saged makempal nyawiji wonten bali wisma pahargyan saking keluarga ageng panjenenganipun pepunden kula sepuh Bapak Sumono dalah Ibu Ngatini kanthi kawontenan sehat wal afiat pinayungan karaharjan tinebihna saking nirbaya nir ing sami kala. Dene salajengipun selawat ugi salam mugi katetepaken dumateng junjungan Nabi kita Nabi Agung, Nabi besar, Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piyambakipun ingkang ngasta rahmatan lil alamin. Piyambakipun ingkang minangka uswatun hasanah lan piyambakipun ingkang ngasta bimbingan tuntunan miwah ajaran ingkang ginelar wonten syariat agami Islam. Tentunipun ingkang kula lan panjenengan sami lampahi rinten kalawan dalunipun kanthi ing pangajab. Mugi sedaya ingkang rawuh wonten ing kalenggahan siang menika wabil khusus keluarga ageng panjenenganipun Bapak Sumono dalah Ibu Ngatini, ugi keluarga besar pepunden kula sepuh Bapak Eko Jumadi dalah Ibu Harsi, mugi kagolongaken tiang-tiang ingkang pinaringan syafaat utawi pitulunganipun benjang wonten ing dinten yaumul qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Mboten kata tumpen ing panuwun matur sembah nuwun dumateng para sanak kadang tangga tepalih ingkang sampun paring sabiyantu ingkang awrupi bau suku eguh pertugel. Sedaya ingkang ndadosaken pawiwahan pahargyan unduh mantu saking Bapak Sumono Ibu Ngatini saged kados mekaten. Bapak Sumono sagotrah tansah nyuwun wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala mugi kanthi sih ngamal kedharman kasaenan saking para bapak tuwin para handika sami ingkang linandasan kanthi niat ikhlas mugi Gusti Allah paring lelireng kathah saha tikal matikal. Amin ya rabbal alamin. Dumateng para pepunden, para pinisepuh, lumeberipun tamu undangan kakung Sumano Putri ingkang dhaat kalingga murdaning akrami. Dene paripeksa wonten ing kalenggahan siang menika kawula gempil wekdar kamardikan handika sami tentunipun para rawuh sedanipun nembe sekeca wawan pangandikan. Awit ing mriki awratipun kawula minangka sulih atur menggah taling basa saking keluarga panjenenganipun Bapak Sumono dalah Ibu Ngatini sakukuban kapurih ngaturaken acara atur pambagya harja. Dene ingkang salajengipun wonten ing kalenggahan siang menika awit saking bombong bebek pirawaning penggalih
bebasan kajungkurukan wukir sari karoban seganten madu Bapak Sumono Ibu Ngatini mboten kuwawi matur wonten ngarsa handika sami sedaya namung kandhek wonten ing lumantar sak kawula saestu bilih Bapak Sumono Ibu Ngatini wonten ing kalenggahan siang menika nyuwun tambahing doa lan pangestunipun mugi anggenipun netepi darmaning asepuh miwaha putra dalah margya siwi sageta pinaringan rahayu wiwitan ngantos pungkasan purwa madya usana manggih rahayu wiwijeng pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala saged sembodo kang jinangga jumbuh ingkang tansah kinayuh. Dumateng para pepundhen, para pinisepuh, lumeberipun para tamu undangan ingkang tuhu bagya mulya. Wonten ing kalenggahan siang menika kawula mboten katalumpen ngaturaken matur nuwun kanthi kerawuhanipun para tamu sedayanipun. Hambok pilihan hanggenya nampi karawan handika sami tuwin wonten kalepatan hanggen kala paring papan menggah palenggahan ingkang kireng trep ingkang kirang nuju prana saestu lumantar kawula Bapak Sumono Ibu Ngatini nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Dene ingkang salajengipun sakrehne wonten ing kalenggahan siang menika adik Pramuladi Muda Tumaruna karibku wonten ing laladan Jalan AR Hakim 34 wonten ing mlebet laladan Kecamatan Talo mriki sampun paring pasugatan unjukan saha bojo krami. Panyuwun saking keluarga panjenenganipun Bapak Mono purih ngrahapi sakmurwatipun wonten kekirangan kalepatan samudayanipun kawula ingkang paringan amanah kapurih matur wonten ngarsa ndika sami nyuwun pangapunten ingkang saagengipun. Mekaten menggah atur pambagya raharja sulih sarira saking keluarga panjenenganipun Bapak Sumono Ibu Ngatini wonten kekirangan kalepatan samudayanipun kula pribadi tansah nyuwun pangapunten ingkang saagengipun. Ingkang akhiripun wabillahi taufik wal hidayah usikum wa nafsihi bitaqwallah warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal sawetahipun kawula wangsulaken dumateng kadang kila kinasih pamyara bangsa sawetahipun. Matur sembah nuwun, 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 nuwun. Linggih para lenggah para tamu kakung Sumawana Putri ingkang tansah kawula bekteni kala menggah mekaten atur pambagya harja yuwana kawulujengan saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak ingkang kinurmatan pepundhen kawula Bapak Sumono miwah Ibu Ngatini ngaturaken pambagya harja yuwana kawlujengan ingkang dipun sariyani dumateng panjenenganipun Bapak Mudin Abdullah Yanuri Turyanto. Panjenenganipun Bapak Sumono miwah Ibu Ngatini boten saged kuwapa matur piyambak saking bombong-bombek birawaning manah kados wukir kajungkurukan segantar segara madu hamung sedaya tansah mandheg wonten madyaning jong. Kala dipun aturaken sulih sarana dumateng Bapak Suwono Ibu Ngatini dipun disarani panjenenganipun Bapak Turyanto kanthi teteh tatas titis anggenipun. Matur menawi Bapak Sumono saha Ibu Ngatini tansah matur suwun ingkang kathah. Nulih menika
adicara atur pambagyarja sampun purna menika tejawanten setunggal donga menika badhe kula dongani kula nyuwun aminipun dumateng panjenenganipun mugi-mugi donga kawula dipun ijabahi kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim wa ala ali sayyidina Muhammad hamdam syakirin handam anni handam yuqabuni ma wa yuqabi mazzidah ya Rabbana walakal hamdu kama yanbaghi lil jalali wajhika wal ajimi sultanek Allahumma lil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ayahim wal ahwat innaka qaribun mujibud da'wat Allahumma inna nas'aluka salamatan fidin wal abiatan fil jasad wa jadatan fi ilmi wa barakatan fi rezeki wa tabataban qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut Allahumma hawin alayna bil sakaratil maut wa najata minan nar wal afwa indalisab Rabbana la tuzigh qulubana ba'da haitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzab wassalamu ala mursalin alhamdulillahirabbil alamin al-fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin ya kana butuh ya kana nasta'in itina syiratal mustaqim syiratal ladzina amta ya Allah ya Tuhanku semoga keluarga besar dari Bapak Eko Jumbadi dan Ibu Ngatini dan bersama Bapak Sumono mewah Ibu Ngatini menambah silaturahim dan menjadi keluargaan yang tambah erat dan semoga nanti kelak akan menjadi kekeluargaan yang senantiasa selalu mendapat lindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Oke, terima kasih tentunya kepada hadirin tamu undangan yang berbahagia dan yang kami hormati, yang tamu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya selaku pembawa acara, saya hanya manusia biasa, banyak kesalahan, saya kegagalan apabila mendapatkan kata-kata yang kurang berkenan di hati, khususnya pribadi Bang Jo, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kula hamung titah sakwantah jalmo manungsa lumrah kathah kekiranganipun saha keklentunanipun hambuk blihanggen kula matur keladuk wonten klentah-klentahipun atur kula pribadi Bang Jo nyuwun agunging pangaksama ingkang agung. Kula akhiri sesarengan katiwasan hamdalah sesarengan alhamdulillahirabbil alamin. Kula akhiri tutup acara billahi taufiq wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, acara ini malah kita langsung saja request dari Mas Doyok lagunya. Ya. Sudah tadi. Hah? Oh belum. Oh ya, tunggu dulu saya buka dulu kilat saja. Oh belum kah? Sudah tadi ya. Sudah dibuka tadi. Ya, ayo langsung. Warung Doyok Mas Doyok artisku berdiri. Mbak Lina dan Mbak Eka juga ditulti Mas Doyok. Enggak usah nyawer. Jualan lagi sepi, enggak apa-apa. Yang penting utama itu diberi kesehatan dulu. Karena Allah rezeki itu Allah yang mengatur. Yang penting banyak sedikitnya kita rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan rezekinya nanti akan bertambah. Kalau kita tidak bersyukur, nanti rezeki akan berkurang. Dari ada tulisan requestnya Bapak Eko Jumbadi, yang warung terkenal hanya 2 jam. Wah, lah kok enak warung terkenal hanya 2 jam? Oh, berarti ya luar biasa. Amin. Memang Mas Jumbadi, saya waktu tinggal di Jalan Tarakan ada Mas Pangsit yang terkenal. Di mana? Jalan Andi Tadik, 2 jam. Mie pangsitnya enak katanya. Asaona tawah ya. Semoga tambah berkah barokah. Nanti Mbak Anis ya kalau belum kerja walaupun sarjana manajemen enggak usah malu. Kerjaan apapun itu adalah yang dirahmati oleh Allah. Biar adikku juga Muhammad biar punya gelar SOS tetap tidak usah malu ya. Apapun kerjaan itu ya, nanti dibantuin 2 jam langsung habis, luar biasa. Ayo baru Doyok Mas Padi ngadeg kabeh, ayo Mbak Eka. Ora usah nganggo tak damekke iki. Iki agek nang tak damekke. Yo,
Ayo Mas Padi kene, gayeng ke. Ibu-ibu monggo tanduk alit melih. Tambah baksone luar biasa. Request menangani pamundhut sakemanipun Bapak Doyok kagem Bapak Eko Jumbadi yang punya warung rumah makan terkenal di Andi Tadi. Iya nduk. Dayane pinggir kali. Joget Mas Pardi. Ayo moblok-moblok. Saiki ana ning ngendi? Wah. Iki pariane Pardi dhisik, ayo. Lonteng-lonteng krasa penak malah deteng-deteng. Warung Doyong mas. Doyong ning pinggir kali. Ayo kinclong-kinclong. Kowe tansah tak enteni. Gandeng Pardi mau jare krasa penak tambah ngeteng-ngeteng. Kuwi parikane jawabane apa? Jawabane kuwi wong turu. Oh, wong turu digugah mboe. Saiki tak kei parikan. Tregandeng momot tebu nek ora dijembeng ora mlebu. Warung doyong mas. Doyong kayune warung. Aku wis betotong. Kamu kok enggak tahu. Para tamu, para bapak ibu ampun nggih penggalih sarung nggih niki. Nek ora dijembeng ora mlebu, kuwi apa? Aku gak ngerti. Nganggo sepatu. Coba sepatu atau jembeng, ora bakal mlebu. Rak nggih to Mas Pardi? Nggih mboten Mas Jumbadi. Mbak Arsi. Diusek-useke ya iso. Pokoke iya ampun dhe pikiran parno nggih. Ampun dhe pikiran sing boten sae. Saiki sampean neh parikan apa, Ndang? Oh, ora ya, sik ora. Mas Parjo sik ben mangan tapi ki ya wong seniman ya tetep duwe parikan, Ndang. Apa? Mas Doyok parikane apa? Iki tak aturi ora gur njaluk lagu ora iso parikan. Wis ora tak turuti monggo. Ora iso aku. Ora iso. Tak wakili. Etan omah ana sukete linam rumah akeh. Apa ki Mbak Lina? Doyong mas, doyong ning pinggir kali. Jampung pinter ngomong, sing becik bisa nyontoni. Mbak Lina, mau ora sarwi ning omahmu. Etan omah kok kemrubut akeh sukete. Nyapa? Lah kuwi Lina kan tak ijen kok turu mlumah. Iya ra wong lawangku tak tutup. Lawange ditutup, berarti gur ketok pintune. Ketara lek ngapusi. Ngapusi ya. Main domino di siang pentol. Bojo loro rebutan pentol. Warung doyong mas. Doyong ning prapatan. Ayo sing parikan monggo sinten. Aja mong weton among sanangke nyalake liyan. Monggo ingkang badhe parikan monggo. Gen gayeng. Among rawuh. Monggo tak tariki ora parikan iso ora. Mosok wong Jawa Sing di omah, sing di omah. Sing di omah parikan. ndi? Nang Sing di- kene, nang Oh kene. Mas Mono, sing among rawuh sik monggo pari Mas Ronto. Tuku donat neng Madiun rasa penak ra gelem aduh. Oh nggih. Niku nggih masuk. Doyong mas. Rasa penak ra gelem Doyong medun. didoyongake. Jampung pinter among sing Saniki sing among rawuh. nandang gawene. Bapak. Cek oh ya. Sugeng rawuh Bapak Haji Sutresno bosku warung Pontiko yang terkenal. Jenengan Terima parikan, kasih. monggo. Parikane sinten monggo perwakilan. Iki lho ning kene enak iki lho. Kene sik gentenan. Andong kayune jeruk wong bokong klerut ungkang. Iya, Mbak. Doyong mas. Oh iya. Doyong Sik, ning kene. pinggir
Blong kowe tansah tak goli. Monggo sinten beli Pak Min, monggo. Bapak Haji Sutresna monggo. Parian. Ondo. Boten nggih. Ondo kayu gampang seklek. Enek ondo ayu umure wis tuwek. Ya, masuk Pak Eko. Pak Santo saiki siji gak wis. Parian. Saiki ana ning endi? Nyangking ember ngiwonengen lungguh jejet tombo kangen. Ayo ditutup gak wis siji, Pardi. Soale iki minangkane pambudut saka Pak Jaya nagih janji wingi nek ngene Mas Jumbadi rung keturutan. Oh ya. Oh datuk ya. Nyorene datuk iki ya pinter iki nya. Gentong gede akeh lumute, bokong gede akeh rambuté. Rusuh iki Mbak Eka. Ayo ada lagi Pak Bendot. Ditambah Pak Bendot. Wis sing penting bisa nyontoni. Sik iki posisi yang sama, tak deloke komburi. Kok sik iki bokonge ya gede. Lina silite ya gede. Lah iki berarti loro-lorone oke rambut apa Mbak Lina? Enek lho iki lho kebek. Oh iya. Nek gone ka wis genah wong wingi ya aku ya ngerti sithik. Nggih lenggah pertama saya sampun lenggah. Wis tak turuti. Sing penting Pak Jaya ki keturutan ngantek diwangi prai 4 dina jare demi dulure dhewe. Mas Eko Jubadar mtigae, Bos. Napa prai aku mara jeruk mi pangsit ya jenenge kanca dulur ya. Ora-orake ya nderek pangayu bagya. Alhamdulillah. Mbak Eko Jubadi mti besan ganteng, enti mantu ganteng kok dibesan. Sembodo ya iki piyayine gagah gede dhuwur bagus, sarjana meneh luar biasa. Lina, Eka rungokne. Senadyan dodol bakso nyurung kayu mati anake sarjana-sarjana. Kowe kaya Asri ya AMD ning Raya Kerja, ahli madya AMD, ahli madya Kep. Kebidanan ternyata kebiduan. Nggih monggo sinten sing nyuwun maneh lagune napa? Mas Parjo tak timbali nyanyi saiki. Disebut Mas Ri. Nggih. Matur suwun sanget Bang Jo. Nggih, hamung saged nderek dedonga dumateng temanten kekalih Mas Tri. Mugi-mugi anggenipun temanten badhe bangun brayat anyar wonten madyaning pahargyan agung tansah manggih bagya mulya. Ugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah tansah pikantuk berkah ugi pinaringan momongan ingkang soleh lan solehah. Apa? Kangen hati. Iya. Katresnan sejati. Nggih, monggo Mbak Lina.
lagu punika dumateng temanten kekalih. Mugi-mugi katresnanipun saged sejati. Gusti kula paringa usada rembulan ing tanah wengi nambahi kegesing ati iki beku janati ning ngendi duh wong manis kang tak anti-anti
studio. Ayo Mas. Janji tresno diseseni lintang-lintang weng tengahing wengi ati kang nandhang kasmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kesing ati iki janati ning ngendi duh wong manis kang tak anti-anti. Ayo Mbak Lina. Wong bagus aja sira nelongso. Asik. Aku teko gendong tresno. Lelangen asmara gawing sewu rasa nambani ati kuciwa. Kang Mas tentremno atimu. Aku teko ngenteni sliramu kangen kepisa ketemu tresno suci manggiyo rahayu tresno suci manggiyo rahayu. Wah, Sampun ngatur mantep sebenarnya. niki Bang Jo. Wah, napa melih? Apa ya? Seraginan, dandut, seraginan. Kangen ning ati. Mbak Lina ya, sisan. Tasih saged Lah apa? salahku Mas niki Oh nggih. salahku. Salah. Gantos Mbak Eka nggih Mas, ben adil nggih. Mbak Ika. Ayo Mbak Ika. Ganti vitamin jari Bang Jo. Sewindusu kowe lawase kowe lunga pamit karo aku. Nggih syukur rawuh Bapak Haji Giono, Bapak Ketua. Kayu bepujaanku api susah mung kangen sliramu. Pakojanku ora beda rasane atiku.
Rino wengi tak impi-impi aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa marni hamung sira Nggih ngaturaken sugeng rawuh Bapak Haji Gino selaku Ketua KKS nggih KPS nggih Kerukunan Paguyuban Sri Mulya nggih sugeng lenggah. Lanjut monggo. Kerja bareng bersama video shooting Krishna Production yang tinggal di Jalan Muhammad Jupri Lorong 10 yang dipimpin oleh Bapak Krishna. Gambarnya bling, regane miring, cerah, meriah, murah. Elok Bang Jo. Matur suwun. Gandeng wedal sampun tabuh jam 11.48 menit 11 detik. Waktu untuk sembahyang sholat duhur dulu. Nanti acara hiburan akan dilanjutkan kembali. Terima kasih tentunya kepada Bapak, Ibu, serta tamu hadirin semuanya. Ya, yang sudah berkenan hadir memberi doa dan restu kepada kedua mempelai Mas Tri dan Mbak Anis. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih tentunya, dan insya Allah Mbak Tri, Mas Tri dan Mbak Anis menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah, dan tentunya cepat diberi keturunan jadilah anak-anak yang soleh dan solehah, berguna bagi nusa dan bangsa dan agama, dan berbakti kepada kedua orang tua. Terima kasih.
musik jatuh. Ya, terima kasih tentunya kepada masyarakat lingkungan Jalan Andi Remah. Sudah selesai sholat zuhur menunjukkan jam 12 lewat 22 menit 11 detik. Sudah selesai dengan khidmat dengan lancar. Acara hiburan akan dilanjutkan kembali. Ya, kita untuk mengawali acara ini saya kasih lagu ucapan selamat kepada adik kita Kakak Rian. Selamat ulang tahun genap usia yang lahir pada tanggal 18 bulan 10 ini 2025, berarti genap 4 tahun. Selamat ulang tahun. Ayo. Ayo Mbak Lina, Mbak Eka. Ayo. Halo Bang Kakak Rian, selamat ulang tahun. Semoga panjang umur, murah rezeki, dan senantiasa diberi kesehatan, diberi umur panjang, dilimpahkan
Ya, terima kasih. Yang menyumbangkan lagu lagi dipersilakan, Mbak Siwi dipersilakan. Ya. Siap. Oh Pak engko Pak Mbak sik tamu sik kok Pak kari-kari gen gayeng. Monggo Mbak Siwi disepot. Mbak Siwi manten Mas Suranto. Apa lagune Mbak Siwi, lagu favorit? Ersa sini. Aja apa? Ersa. Mbak Ersa. Monggo Mbak Ersa. Monggo. Iya, bentuk vitamin. Ini tukang tabuh-tabuhi gen untuk vitamin. Nggih sugeng rawuh Mas Marinem. Monggo. Weh lagune podang kuning kowe turuti. Nggih. Nah, bar iki podang kuning. Nanti Mbak anu Mbak Ersa. Mana Mbak Ersa? Nggih, monggo Pak. Oh nek Ersa kesuwen ya iki podang kuning sak nggih ben nagih janji barewuh. Ya Mas Ri. Sik podang kuning karo spesial buat Mbak Marinem karo besane Bapak Haji Sutrisno. Ya Bapak bisane Bapak Haji Sutrisno. Nggih, sehat selalu Pak De nggih. Ya, Pak Marinem alhamdulillah Ibu sugeng rawuh tak atur tak paringi saiki nggih ben rong keturutan ngantek tamune akeh. Jaluk podang kuning urung ketri. Monggo Bosku. Yo! Monggo salah siji nyanyi. Oh. Halo Mas Sang. Ayo Mas Parti joget mati. Yo. Spesial buat bapak-bapak dan ibu-ibu. Ngaturaken sugeng rawuh sedanipun. Ngaturaken sugeng lelenggahan sesarengan panggihan malih kalih Nyukalista. Yo. Esuk awan nang omah wis ora krasa. Keluyuran anggolek sing tak sayang. Mubeng-mubeng masolat anggonku goleki. Ora krasa esuk awan nganti wengi. Mas Sang monggo dijogeti yo kan awet nom. Monggo mriki lewat mriki Mbak sugeng tindak. Yo elo kae tak suwun mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku komeng Seleret ireng silet ireng tak sawang endah manis ibu bunga sor yen takon nyanding seliran yo Soteng sawarane yo sing sawar madhep rene yo andut dadi kepranan ora mantu atiku sangsaya tetrus tak srana yo ayo goyang yo ayo di bersama campur sarinya Indonesia.
Saweran sudah dapat 700.000 rupiah. Yo. Yo. Esok awan neng omah wis ora krasa kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng wider anggon goleki ora krasa esok awan nganti wengi yo ayo ditumneh kan ketok rame yo yo taruhan elo gawe tak suwun kok aja ngece kodan kuning agawe pikirku kum Sleret ireng aslilet ireng tak sawang endah manis ibu bunga yen lakon anding liran yo diaturke Bapak Raginem bar digawe wingi ya nderek pangayu bagyo wis kerampungan kanthi lulus Raharja sak kabehe badine ya gur putu karo mantu wong jeneng gawe nambah paseduluane sing akeh. Oke, saweran sudah dapat hampir 2 juta, nanti sebagian dibagiin ke yatim piatu dan fakir miskin. Fakir miskin Monggo badhe ingkang nderek dono swanten, monggo yang mau menyumbangkan lagu mungkin bapak-bapak ibu-ibu. Saya kasih waktu ya. Langsung saja maju ke depan. Ada lagu Bugis, Makassar, India, lagu Barat, Indonesia, dandu-dandu. Dipersilakan. Monggo. Kalau belum ada mungkin Bapak Rakinem nyuwun meneh. Niki napa besane Bapak Haji Sutresno tak coba tak timbali. Ngersake lagu napa Pak Dik? Genawet nom, katur alhamdulillah sehat selalu. Mugi panjenengan tanjah dipun paringi panjang yuswa, murah rezeki, seger kewarasan terus lan di lancarke sedayanipun. Jambu alas lho entuk rezekine. Alhamdulillah rezeki kok sumilir, lemah-lemah teles. Bapak Rakinem mugi-mugi sehat selalu, sing kuwasa sing bales nggih. Gua ora lokak nanging tambah kebak, ora utah ananging tambah utuh, tambah turah rezekine. Suwun kagem Bapak Rakinem ayo Mbak Lina jumeneng. Jambu alas kulit hijau. Ya. Mangga. Parti suara nyanyi jambu alas nyong. Jambu alas. Kelingan rasa penake jur kelingan ya. Hey, hey. Hea, hea. Wajahmu tak silie yen rape sak toleke. Hey, iya. Kelingan manis esem. Ya, aduh kelingan Rama kemuyun. Rama kemuyun Tresno lan kasih sayange karepatiku klakon dadi bojone. Yo bojomu tak silie yen rapenak ya
sayange wis duwe bojo ora apa-apa nomor loro nanging aku mbok aku wis kebatut tresno iya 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 nelongso asaring ati yen aku ora lakon malu tuwek yen ayo Mas Joyo monggo mriki Mas Joyo hei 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 jambu alas kulite ijo sing di gagas wis duwe bojo ada gula ada semut urung rondo aja direbut sumpah yang batin yen kula jadi dikawin tekad ngati ora bakal loro ganti sumpah yang batin arep sehidup semati seneng sedih ayo bareng dilakoni jambu alas sendok manis rasane senajan tilas tak enteni randani iya sayange wis duwe bojo ora apa-apa nanging aku wis kebacut tresno iya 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 nelongso rasa ngati yen aku ra lakon melu tuwek oh Kalista kerja bareng bersama video syuting Krisno production gambar bening regane miring harganya murah jambu alas sulite ijo sing gagas wis duwe bojo ada gula mut rondo jadi rebut sumpah yang batin yen kula jadi dikawin dekate ora bakal loro ganti sumpah yang batin arep sehidup semati sebelum sedih ayo bareng dilakoni jambu alas manis rasane senajan tindas tak enteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kebacut tresno iya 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 nelongso dasare ngati yen aku ra lakon melu duwe iki Mas Darto ora tak timbali iki urung oh Mas Darto urung ana mau sinten Mbak Lina Mbak Ersa ya kita undang dengan hormat Mbak Ersa waktu dan tempat dipersilahkan Mbak Ersa. Iya, sekali lagi kita undang dengan hormat Mbak Ersa. Dipersilahkan Mbak Ersa. Ya, yang cantik anaknya Mbak Siwi. Mbak Siwi beda dengan Mbak Sawi. Ya. Kalau Mbak Sawi istrinya Mas Sangsan. Kalau Mbak Siwi istrinya Mas
Juwardi ya. Hah? Oh, sama mantennya Mbak Anis. Oh, jalukane manten. Requestnya Mbak Manten ya. Spesial buat Mbak Anis SM ya, sarjana manajemen ya, monggo. Berarti hitungannya Mbak Anis pinter ya. Manajemen kan pembukuan Mbak Dina ya. Badine ngerti piro-piro. Apa sabar? Sabar, Mbak. Oh, judulnya sabar. Bapak Margono, selamat datang yang punya gilingan di Pasar Terong dan ayam bloler Pak Eko ya. Mas Semplek, Marimen, selamat datang juga. Terima kasih atas kehadirannya. Semua yang hadir, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih tentunya. Ya. Ya, Bapak Ketua KKJA dan Ibu Ketum nanti akan saya undang menyanyi pokoknya untuk meriahkan acara ya. Ya, dipersilahkan makan dulu. Masih bersama lagi bersama Campur Sarinya Indonesia. Sulami, selamat datang Mbak Sulami, Ibu Bos, Mbak Umi. Selamat datang Mbak Umi, bosku. Tambah cantik Mbak Umi. Cucu emanan paras bagus munda beda karo hatimu. Rungokno tembangan manisku. Ayo Mas Wardi, anak Mas Wardi mantul. Ya.
Sugeng rawuh para tamu. Tapi ojo sumelang ono dino liyane bakal tau bayake bakal piye carane. Hey hey hey. Tresnoku ora bakal luntur sayang. Ya. Goyang senajan kahanane bubrah. Aku akan setia orang mungkin mendua. Matur suwun sampun ono ngancanine. Yo, goyang. Iya, selamat datang kepada Bapak Ibu serta tamu hadirin semuanya. Saya ucapkan selamat datang dan terima kasih atas kehadirannya yang telah memberi doa berkah dan restu kepada kedua mempelai. Terima kasih. Cintaku kok yo sampun lenesu. Yo. Nganggo macucu emanen paras bagus bunda beda karo atimu. Rungokno tembang Mbak Yuni digoyang ya. Mas Joko. Aduh sayang ngapunten sesu yen dereng saged nuruti opo karepmu tapi ojo sumelang ana dina liyane bakal tau bayake mbok kepiye carane. Tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyang senajan kahanane bubrah. Aku akan setia orang mungkin mendua. Matur suwun sampun ono ngancanine saben dino. Aduh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti opo karepmu tapi ojo sumelang ono dino liyane bakal tau bayake mbok kepiye carane. Tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyang senajan kahanane bubar. Aku akan setia orang mungkin mendua. Matur suwun sampun ono ngancanine saben dino. Oke, luar biasa Mbak Ersa. Sudah mendengarkan sebuah lagu yang berjudul Sabar. Lagu ini terkhusus buat mempelai berdua. Mau tambah lagi? Iya, tambah lagi tidak apa-apa. Yo. Apa lagunya? Selamat datang Mbak Yuni. Selamat datang Mbak Umi, cantik-cantik selalu. Mbak Sulami juga istrinya bosku yang punya gilingan di Pasar Terong dan usaha ayam bloler Bapak Eko. Semoga diberi kelancaran, kemudahan, laris manis Tanjung Kimpul. Semoga tidak kawin lagi, cukup satu saja. Oke ibu-ibu, selamat datang. Terima kasih atas kehadirannya Bapak Ibu yang telah memberi doa berkah dan restu. Insya Allah kedua mempelai cepat diberi momongan, punyalah anak-anak keturunan yang soleh dan solehah. Amin ya robbal. Apa lagunya Nduk? Sampai tuwek. Iya. Sampai tuwek nyabun terus. Istri tercinta Sabun Luk. Ya habis ini kita undang Bapak Ketum Kakak JA. Mohon izin Bapak Ketum, selamat datang. Terima kasih Bapak Subandi.
Wasik masih bersama Diguyur campur sarinya Indonesia. Susah bareng nyanding seliramu sayang kue sangenangan kue bakal dadi jodohku wes tak angan-angan kowe dadi pilihanku. Rasa separang tenang aku wes seneng rene rangkulan aku tanpa sanggup turuku besok milih dino
Oke. Luar biasa Mbak Irsa sudah berkenan menyembang dua buah lagu. Langsung saja kita undang dari Bapak Ketua Umum KKJA Bapak Bandi. Terima kasih atas kehadirannya. Kita undang dengan hormat di spot. Awas Mas Parti nanti akan. Dan juga ada yang minta lagu Bukit Berbunga, yaitu di tempat Jayengan. Khusus Karang Taruna Karepku. Dan kita kirim. Iya, terima kasih. Cek. Terima kasih Bang Jo. Iya. Waktunya untuk saya. Siap. Dan ini lagu saya persembahkan untuk pengantin berdua. Oke. Titip cinta Mas. Titip cinta spesial buat mempelai berdua. Oke. Nah, cintanya kan dititipkan untuk istrinya. Iya, cintanya Mas Ju sudah dititipkan sama untuk Mbak Siwi. istrinya. Gue nikah dek meluwek ngono. Dikipasi gen anyep kan. Mas Sugeng. Iya bosku, Mas Sugeng selamat datang. Ku titipkan kepadamu dia yang paling Halo Mas ku Tulus. sayang. Selamat datang Mas Tulus dan kawan-kawan. Engkau tahu di dalam hatiku masih menyayangi selalu. Nggih bosku. Bosku nggih. Sugeng rawuh Mas Min nggih. Nggih bosku. Aku rela melepaskan dia walau harus Monggo, Bos. menderita. Halo bosku. Karena cinta tidak selalu Halo Mas Taman. indah Mas Pur. berakhir Selamat datang. bahagia. Yo. Monggo Mas Tulus Sugeng dahar sak wontenipun Mas Tulus. Seujung rambut, seujung kuku, jangan pernah kau sakiti dirinya. Cintai dia, sayangi dia, janganlah kau sia-siakan dirinya. Biarlah derita ku simpan dalam jiwa, asalkan bahagia selalu bersamanya. Ku titipkan kepadamu dia yang paling ku sayang. Engkau
Asyhadu. Ye, ya. Ku titipkan. Oke, selamat datang kepada Bapak Ketum dan Ibu Ketum KPBN Korwil Kota Makassar, Bapak Suripto dan Ibu Nining Orner Mieso. Di dalam hatiku Oke, bosku. masih menyayangi selalu. Mbak Nining, Masih selamat datang bosku. menyayangi selalu. Terima kasih Bang Jo. Nggih, terima kasih Nggih, Bapak pimpinan izin. Terima kasih Bapak Bandi selaku ketua KKJA di Kota Makassar sudah juga berkenan hadir memberi doa restu dan bisa untuk menghibur kepada hadirin tamu dengan semua. Dan sekali lagi kita ucapkan kepada Bapak Suripto dan Ibu Nining Ketum KPBN Korwil Kota Makassar. Saya langsung kasih hadiah buat Bapak Ketum. Lagunya apa tadi Mbak Eka? Mbak Lina? Bukit Berbunga. Iya, inilah lagu kesayangannya Bapak Ketum. Langsung saja artiku berdiri semua akan disawar Mas Pardi ya. Nanti saya ya Bukit Berbunga. Dan juga tadi requestnya dari Karang Taruna. Karibku kita akan kasih lagu ini. Dan juga Bapak Sodik selaku wakil ketua KKSM. Nah, ya ini beliau adalah penggerak atau wakil pemimpin. Nanti akan diangkat naik jadi pemimpin. Karena Bapak Turyanto sudah mau mohon pamit, tapi tidak apa-apa. Yang penting sudah menanam kebaikan. Akan diserahkan kepada yang muda-muda. Beliau bukan karena izin tapi tetap di belakangnya. Ayo artisku Mbak Eka berdiri. Mama. Ibu aja. Ibu Kartini, selamat datang juga. Bapak Sikin bosku. Mbak Nining, terima kasih bosku juga semuanya. Mas Mugi. Di bukit indah berbunga, Ayo Mas Pardi kau sabarannya. mengajak Dikoplo aku biar meriah. ke sana, memandang alam sekitarnya, karena senja Ayo di situ. telah tiba, mentari tenggelam Lagu ini spesial buat di gunung yang biru, Karang Taruna laut dan merah Bapak Ketum. berwarna Tambal ban. sendu. Kita pun turun bersama, Ya. melintasi jalan setapak. Tanganmu kau peluk di pundak, membawa aku melangkah. Tak lupa kau petik bunga warna ungu, lalu kau Ayo selipkan berdiri di situ. di rambutku. Di sini ya, boleh sabar. Yo. Oh, ah, oh, Bukit berbunga, Ya, oh, ah, oh, ya. bukit Ayo, Mas yang Pardi. indah. Yo. Di sana kita selalu datang berdua, memadu cinta
Terima kasih. Kita pun turun bersama melintasi jalan setapak. Tanganmu kau peluk di pundak, membawa aku melangkah. Tak lupa kau petik bunga warna ungu, lalu kau selipkan di rambutku. Bukit berbunga, bukit yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, memadu cinta. Bukit berbunga, tempat yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, di bukit berbunga. Oke, lagu ini kita persembahkan buat Bapak Ketum Ketua Umum KPBN Korwili Kota Makassar, Orner Meco, yang punya pabrik di Kota Makassar. Ada 3 cabang, 1 di Kota Dayak, 2 di Pasar Sumbinasa, yang ketiga di Pasar Terong. Tentunya kepada hadirin semuanya, kalau belanja di Bapak Surondo jangan ragu-ragu lagi. Kita pun turun bersama melintasi jalan setapak. Tanganmu kau peluk di pundak, membawa aku melangkah. Tak lupa kau petik bunga warna ungu, lalu kau selipkan di rambutku. Bukit berbunga, bukit yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, memadu cinta. Bukit berbunga, bukit yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, di bukit berbunga, di bukit berbunga. Oke, luar biasa. Luar biasa. Tamunya umpet-umpetan, alhamdulillah. Ya, lagu tadi kita persembahkan buat Karang Taruna dan tentunya kepada Bapak, Ibu serta tamu hadirin semua yang sudah berkenan hadir. Oke, yang mau request atau mau menjebangkan lagu dipersilahkan. Maju ke depan. Ayo Mbak Siwi, tadi lagunya Sisa-sisa cinta, dipersilahkan. Mana Mbak Siwi? Ayo di spot Mas Sri. Ya spotannya sing galak. Ayo. Ya kita sabar anaknya si Sri dulu biar diatur sendiri. Ya ini. Ya.
Ya Mas Naru, selamat datang bosku. Mana istri yang tercintanya Mbak Supatmi yang punya rumah makan di Umi, ada cabangnya 3, luar biasa. Dan juga Mbak Siti dan suaminya yang tercinta selalu mendampingi. Terima kasih ya. Alhamdulillah semuanya sudah hadir. Request lagu Mas itu bukan? Oh ponaanmu ya. Mana Mbak Sui? Dipersilahkan dengan hormat. Langsung saja kita undang Ibu Kartini FC. Dipersilahkan. Oh kotaku habis. Sutras sini dulu. Isi kuota dulu. Ya habis kuotanya Bang Jo. Ya dari Kota Maros terima kasih. Sudah hadir. Isi dulu ini. Mana? Ha? Ya. Mas Kusim, biasanya request lagu apa langsung tak turuti. Ora apa-apa Mbak Siti ki apa lagunya apa? Madang sih. Oh Madang sih. Ora request lagu sih. Apa lagumu? Gedang Kluthuk. Ayo turuti. Mbak Siti engko aja nesu tekan omah. Awas bojone gur lagu tekan omah ra dikeki engko. Pokoknya kudu dikei Mbak Siti Gedang Kluthuk. Oke. Ayo Mbak Eka Sanjaya Lopez berdiri. Tuk Gedang Kluthuk. Ya pokoknya ini Kalisa. Mas Rahmat. Iya Mas Rahmat sudah tentunya caping gunung. Ya. Nggawa jamu ora Mas Rahmat. Nggawa air jam-jam ora iki. Nah, nek Mas Jono. Ini ndak lama lagi Mas Jono iki arep ngunduh mantu yo anak-anak sing tentara. Iki yo wis arep dadi RTK itu mak urung ngeki wektu dinane apa iki. Wah, pokoke berlomba-lomba untuk mencari kebaikan, nambah paseduluran. Ayo, Gedang Kluthuk spesial buat Bang Kojem. Pandu dikasih manis, habis ini langsung manis. Halo Mas Pandu, iya. Gedang Kluthuk. Spesial buat Mbak Siti dan Mas Kosim. Mas Kosim dan Mbak Siti. Tok Gedang Kluthuk, tok Gedang Kluthuk, tok Gedang Kluthuk, Gedang Kluthuk, Gedang. Oke bosku capek gunung habis ini sama manis. Tok Gedang Kluthuk. Mbak Demar. Bosku. Iya Mas Jono. Waduh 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 tangi turu malah embo. Madang tanpa lawon nanging aku nekat imbo. Manis. Apa pedes kabeh golek tambah suro. Tanpa basa-basi ra kenal kata perkewo. Aku lali tenan nyatane ora kelingan. Wong pengin apa aku juga tidak paham. Kayane rong tuwa ning kok aku gampang lali. Awas teles kabeh tur kali.
Gedang-gedang requestnya Bang Kosen. Lagu ini ditujukan kepada istri yang tercinta. Halo Bapak Suripto, bosku, lagunya apa Bapak Suripto? Request lagu. Oh, request lagu apa bosku Ibu Nini? Dipesankan tempat duduk, mana tempat duduknya? Tolong panitia yang kurang. Panitia tolong kursinya kurang. Berhubung tamunya bludak. Ya. Di sana Bapak Ketua kosong kursi. Pak Turyanto, kursinya kurang. Banyak yang tidak dapat tempat duduk di sana. Ayo tolong panitia kursinya. Bapak Ketua KWBA dikasih tempat duduk. Bapak Ketua sini Pak Ketua. Pak Suripto di sini duduknya. Lagi tambah. Ja. Ja. Langsung manis lagunya Mas Pandu yang baru saja mendapat musibah. Semoga istrinya almarhumah Suginem binti Gito Wiono senantiasa ditempatkan surganya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Manis Mbak Lina. Lagu ini dan juga Mas Rahmat dikasih lagu Caping Gunung. Ya. Mas Pandu tak ekei lagu hatimu gen iso seneng sik ya. Ayo disikke Mas Pandu. Manis. Ayo Lina, Rene, suara musing cemangkling. Ya. Yo. Yo. Mana di shower dulu Mas Parti, tukar dulu uang kecilnya. Wes enggak duitnya. Tinggal sabun look mami. Halo Mas Limen bosku, selamat datang. Yo. Harus disabar Pak Ketua. Bosku. Manis yo. Kowe pancen manis. Terima kasih Pak Ketua. Ya ngatek tambah manis, disawari ngatek. Yen ora. Ya oke Pak Ketua, terima kasih. 300.000, 200, 500. Manismu mongko limadu. Terima kasih Bapak Ketua sudah memberi rezeki kepada kami 500.000. Iya. Cintamu Sampai pancen. tambah ganteng yen ora seneng mandem bangsa elit mas namine kempel ngalor ngidul sampeyan gawani gentul. Kembang latide dironcer-roncer, goyang manis, aku tambah manis. Pasar turi mas ning Surabaya aku ngerti sampeyan senengi godhong Wis dek gulane Jawa kowe cah manis dasare prasaja. Monggo Bapak Nuryanto, selamat datang Ketua KBBN Korcam Kota Dayak. mandi bersilat kuwi watake wong lanang. Yo, lagu ini
spesial buat Mas Pandu. Semoga Mas Pandu selalu diberi kesehatan, diberi panjang umur, murah rezeki, dan senantiasa selalu dapat juga dari Allah Subhanahu wa taala. Amin amin. Manis nduk kowe pancen manis, tambah manis yen kowe ora lamis, yen mesem manis sing ngungkuli matu kaya bisa ngerontoke jantungku yo. Pancen ganteng Ya Mas Joko seneng mantem kang salit mas namine kampul ngalor ngidul sampeyan gawane gentul Mas Nuryanto kembang melati adunduk dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe Sartor mas neng Surabaya aku ngerti sampean seneng nggodha diiris-iris adunduk gulane Jawa kowe cah manis dasare prasaja memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat kowe watake wong lanang Nggih, mohon izin Bapak Arsono selamat datang ke saya dan Bapak Sugi. Ora apa-apa nyamper pokoke gek ndang neh matur suwun rezeki. 200.000 Mas Sugi langsung tak timbali ki engko. Ayo lagune Mas Rohmat sik Caping Gunung. Ya diaturke Mas Sugeng monggo karo Mbak Eka. Caping Gunung agak iso sing lain wae. Ya sapa sak iso musik ndang apa? Nyanyi sik, heeh. Aja dipleroki apa. Oh heeh, sesideman. Ya. Sesideman luwih becik dipateni. Masih barike Mas Sugi, nggih Mas Sugi saking paguyuban Marga Utama ingkang dipun pakarsani Bapak. Ayo Mas Danang. Arsono nggih. Sesideman, ya. Ngono gen semangat ngono kok wah. Kok melempem piye ya? Ayo bokonge digoyang Mbak Eka. Idali dul. Idali dul. Yo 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 yo. Yo iya masuk. Luwih becik paten nono timbang perpisah. Mas Pur, siap-siap Mas Pur. Kangen Sulistya. Monggo Mas Sugeng nggih. Bosku mohon izin bosku. Marang kula warga. Yo. Garwana putra. Ayo Mbak yo. Ayo Mbak Eka. Aku
mangkrong ho ah ho najan Ho kuno Dan Ijen lagunya apa? Lagunya apa? Iya Monica habis ini. Jiwa raga kumbak urung kehormatan mangkrong rupo tanpa picong. Hae hae hae. Engko Pak Den joget ora apa-apa kono nek nggone. Pokoke digayengke nggone kanggo urip ana kutha gedhe kowe tak tukokne masa isine kowe apa wae senajan sesiteman mesti tak wujudke. Ayo Mas Kumis, timbake gak rene. Ayo, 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 ayo. Jogeyo, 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 jogeyo. Oh, oh. Jogeyo, jogeyo. Ya, Kowe becik patenono timbang perpisahan. Ayo Mbak Eka, silite digoyang Mbak Eka. Wangi samudono marang kula warga Le. garonan putra. Ayo. lewat nyencangke alismu kuwohang landang rasane hatiku nadyan wis lingsir ya aku isih mampu ngladeni sliramu masuk Mongko kowe bocah gunung najan gunung jiwa raga kumbak kurung kehormatan mangkrong rupo tanpa picong. Mbak Eka, nggih Delem angger tamu joget nonton silitmu kuwi do semangat. gak semangat Oh gak semangat. Iya, pokoknya Pardi ngerti bokongmu kowe maktur. Seneng Pak Pardi. terus Pokoknya nganggo sabun semangat Pardi yo. Senadyan menduda sudah ada teman sabun muluk. Ayo. budek Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke masa mobile kowe apa wae pancen sesideman bakal tak wujudke Nggih, monggo Mas Purwanto dipersilahkan. Nanti mohon izin dari Bapak Komandan, yaitu Bapak Muhammad Julianto. Request lagu Tia Monica. Ya. Nanti Bapak Nuryanto sabar dulu. Nyebar godong kero, sabar sauntoro. Nyebar godong rawis, sabar sawentawis. Ya. Sepeda malih ngaturaken sugeng lawuh para tamu ingkang satuhu kalau bekteni ngaturaken sugeng legan kali marado mardikaning pendele sesarangan campur srenyu kalista kerja bareng bersama Video Sling Tresno Production. Pimpinanipun Bapak Tresno. Oke. Cek. Ireng manis. Mana vitaminnya 3 asri baru mencret sebentar di belakang. Hah? Oh Bajikono ya. Oh iya. Ah iya. Mangga Mbak Elina di Tramaspur.
Yo. lelakonku jamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri grapya ayo lahir lan batine suwe-suwe aku tresno margo kemutan ireng manise pepisahan dipaksa oma wong tuane tresnaku ra bisa ilang margo kemutan ireng manise campur sari Nyukalista kerja bareng kalian Yosno Video Shooting ingkang bijil wonten jalan Muhammad Jupri nomor 10. Terima kasih. Mas Tugirin mong kelingan lelakonku nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri grapya ayo lahir lan batine soreng dolan ning omahku mong sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno margo kemutan ireng manise Masri, lanjut sak pupuh panggodaning katresnan. Mong jalaran pepisahan dipaksa
Oma wong tuane tresnaku ra bisa ilang kemutan ireng manise New Kalista kondo jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wanci panglung peteng dedet tanpa obor kang rinoso monggo Mbak wong ayu mbok aja bingung lumawung satemah anjeng rong kaya wong kelangan betung gelek-gelek wekasane urung Bang Jo, monggo. Ini iki lho berpasangan. Ayo, pasangan yang ideal. Lah pasangan mundi? Pasang aku rong eneng. Pokoknya sabar dulu. Pasang aku sabunluk. Pasanganmu siluman. Iya. Gampang. Sawan bareng sliramu. Mbak aja lapi janji tresnaku kang satoho tetep tolos ngrendangi jiwamu monggo Mas Nuryanto habis ini Mas Sugeng dan Bapak Muhammad Julianto lagunya Tia Monika dan lagunya Mas Sugeng lagu Seraginan. Nggih sabarin Mas Sugeng nggih bar niki sauntawis wedal mengki kula timbali bar Mas Nur. Inggih matur sembah nuwun Bang Jo sampun di ketiban sampur. Oh, bawa sik. Bawane Asmara Ndono. Sinawan tanpa seni nyawang wong ayu aleman rekoso tak lakonane angger aku oleh nyawang wong ayu
lambene abang yen mati aku wis purun angger tresna kupuk tampa monggo dawahipun salam kangen monggo Bu Nggih, monggo buke direncangi Pake. Nggih, monggo Mbak Karti, heeh. Pasangannya. Yo nek direncangi Mbak Eka nesu. MC-ne ya kemaran cangkem iki yo. MC kurang ajar ya iki. MC-ne rada koplak kan capa habis cilik wis ngono biasa. Mbak Menik, ora pareng nakal Mbak Menik nggih. Fotomu, ayo. Ayo digejrukne Mas Danang. Yo! Mas ngadimin beng-beng. Panyuwunku mring sliramu rongana tangise ati iki lewat angin wanci dalu aku titip salam kangen jroning ati.
lanjut tresno garwane wong liya jare. Wah, iki repot aku. Aku dicemesi ngalor ngidul. Entekke ya ora apa-apa. Biasane nyanyine bojo loro iki malah tresno bojone wong. Oh, ngono. Sliramu sing tak tresnani. Yo sliramu sing tak tresnani rina wengi tansah aku ora bakal lali pujane ngati Senajan
Neng ngopo sliramu beda ninggal aku kaya tanpa dosa hatiku kelarang-larang dan gustiku nyuwun ngapura. Nggih matur Sampun matur nuwun. Nggih, matur nuwun ugi Bapak Nuryanto Mewah Ibu Karti. Monggo Bapak Sugeng mangke juga Bapak Muhammad Julianto minta Tia Monika. Bapak Sugeng monggo disepot. Ya Bapak Ngadimin dari Baing-Baing nanti habis ini. Ada, ini sudah. Habis ini urut. Iya. Nanti Tiang Monika spesial izin buat Bapak Komandan. Wasik bersama Sampun-sarinya Nyuka Lista. Iya iya iya. neng ngendi nggonku goleki bot abote mung pengen ketemu najan ado tak parani mung nuruti karepe ati Bareng saiki ketemu awit iko ninggalake aku kaya sinendal hatiku loto metis nelesi pipiku. Alah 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 ambekan sih. Rogo tuwa. Hae. Kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe kelo ati salawase. Iya. Bersama Nyuka Lista. Jika Water Tresna Studio. Bersama Nyuka Lista. Mangga. Neng ngendi nggonku goleki pot abote
Kaya ngene lelakonku biyen apa kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelo ati sanawase Nggih, monggo. Turuti Bapak Jumbadi, dituruti Bapak Eko ayo. Nggih, kantos. Ganti vitamin Mbak Eka. Ora gur main HP jang-jangan ro cowoke wae. Cowoke lanang dikoki jeneng Asri. Pintere. Tak waca sayang-sayang kok karo Asri. Jeruk makan jeruk, Mbak. Ngati-hati sing di bojo engko di pacar dikoki jeneng wedok. Ken ra cemburu. Yo. Yo. Bersama Yuka Lista. Yuka Lista. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa karo Kalista pokoke mantep Pak Sugeng. Bapak Ketua Cipta Rukun monggo. Ojo lali pawalengku oga mono kang mas janji-janji Sesuprai Bapak Nuryanto ndherekaken sugeng kondur. Nggih, mugi-mugi kondur panjenengan tansah manggih rahayu. Saged pinanggih suwang-suwang putra wayah boten dalem. Mugi-mugi selamat sampai tujuan. Tidak ada halangan suatu apapun. Amin. Heeh, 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 heeh. Cokek yo, cokek yo, cokek yo, cokek yo. Ha oh ya. Hei oh ya. Hei.
nalika ning atiku nalika sliramu ninggalake apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa Bapak Salamun bosku. Nggih, monggo bawa Salamun. Halo. Iya. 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 neng pucuke tresno balung nangka bebasane mung katon bae sliramu wae ojo lali pawalengku kemono limas janji-janjimu aku kang setya satuhu tak anteni nganti saelingmu matur nuwun Pak MC. Oke, Bapak izin, Bapak Julianto tadi sudah pulang izin. Oh masih ada laguna Tia Monika. Iya. Hah? Seprote Abri. Seprote Abri. Beliau adalah abri militer, pengabdian negara. Lagunya waktu tugas dia Tia Monika. Artisku yang satu mana tadi? Oh mencret. Niki perengah pertama saya ngaturaken sugeng rawuh, sugeng pepanggihan malih sesarengan campur sernya Indonesia. New Kalista. Tia Monika, ayo Mbak Lina atau Mbak Eka. Yang bisa yang mana? Lagu ini lagu baru. Ayo Mbak Eka Sanjaropes. Andalannya lagunya habis ini Bapak Ngadimin dan Bapak Limin juga semua kita undang. Tia Monika. Oh iya kok sik ngancane kasik nek kowe mulih engko sepi acarane. Heeh lenggah sik. Kowe cedhak ro Eka timbang nek omah gur kancamu sabun seneng kene wae sik kan Mbak Eka. Iya Allahu Akbar. Halo bosku. Bariki yo Tia Monika. Asik. Yo. Asik bersama New Kalista. Didukung oleh video Sony Tresno Studio. Kita joget asik rame-rame yo. Kemana betul Allah naga jatuh cinta bersedia. Dari sang putih raja pagi panjang ucap cinta. Tak terup hati londap kebakulan pandang udi jup magap ekuri ramping lagi dialah mempesona. Terasa lemah Tia Monika. mata lemah berapa oh disimpannya berapa lantai terang. Timbul cinta dalam dada pada pandangan pertama. Dari itulah aku terlena. Madijen Bapak Julianto. Lagunya juga kita hadirkan. Tia Monika. Apakah mau jadi pacar Anda?
Mohon perhatiannya, yang punya mobil DD 1702, tolong dipindah sedikit karena di belakang mau keluar. Terima kasih. Pagi pancarane ucap cinta dapat bakalan dapat bakalan pandang koni jumanggang kuning ramping lagi dialam yang merasa punya mobil 1552 dipersilakan geser sedikit. Rasalan rampasan ode lemat dalan darap disenyum 1532 pendegoda timbul di dalam raja pada pandangan pertama dari itulah aku terlena oh dek dia menikah apakah mau jadi pacar Anda oh dek dia menikah membuat diriku tergila-gila ayo Pak Sampo dia menikah orang ditari dia menikah tinggal di Juli dia menikah anak bapak menteri non anak dokter Dewi dia menikah manis sekali Bang Arel cinta mati dia menikah I love you Bapak Wawan, selamat datang Mas Bapak Ri. Wawan yang punya pertegakan Surabaya Sentosa. Wah, Tria Monika. Bersama Trio Soden Tresna Sodio. terasa lama rampasan ode kelapa mata lengkap dapat disenyum gara kurapa digoda timbul di dalam dada pada pandangan pertama dari itulah aku terlena oh dek dia mau nikah apakah mau jadi pacar Anda oh dek dia mau nikah membuat diriku tergila-gila dia mau nikah uring citari dia mau nikah tinggal di Juli dia mau nikah no bapak menteri ngon aneh dokter Dewi dia mau nikah manis sekali Bang Arel cinta mati dia mau nikah I love you Umpang abang pulang segera datang main jemput abang abang pulang segera datang main jemput untuk segera dilamar Oke, luar biasa Tia Monika sudah hadir. Request dari beliau Bapak Komandan Intelijen dari Kota Makassar sudah kita hadirkan requestnya. Semoga Komandan waktu bertugas bisa terhibur. Oke, masih bersama Persena Indonesia Newcalis Entertainment. Didukung juga video syuting Tresno Production yang tinggal di Jalan Muhammad Jubi nomor 10. Gambarnya bening, harganya miring. Warnanya cerah, harganya murah. Sekali lagi mohon kerjasamanya. Yang merasa punya mobil warna putih DD 1532, tolong digeser sedikit. Yang di belakang mau keluar. Terima kasih atas kerjasamanya. Iya, yang satu mohon perhatian juga. Mobil warna putih juga DD berapa itu? 1702. Mohon digeser dulu. Monggo Bapak Samto Lenggahrian baru nyanyi Roro Jonggrang. Monggo. Ajeng kondur. Ya tak kai bonusnya siji Roro Jonggrangnya. Roro Jonggrang ku tombo kesel.
Teni sik desi. Nggih, matur nuwun. Dipeksa iki. Nggih. Nggih jampi saya. Oh, jonggrang. Roro jonggrang. Mohon izin Bapak Paryono. Selamat datang. Mbak Lina. Moga Mbak Lina Cahayu dikancani. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaga pendung kowe aja komalungkung. Perang iki kanggo durung rampung. Bila pati Kang Mas Prabu Kumala kanggo sedeng labuh ing wana segara. Tobat kowe wanita kebaran. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra raku Pangking Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti Pandawasa. Roro jonggrang manuta tuntun garwa. Jaka pendung aku terpipit kono. Bapanan opo Cahayu? Candi sewu sewangi kudu dadi. Iya jonggrang panjalukmu tak turuti. Ya. Ayo yo. Bersama Yuka Histo didukung oleh video soto Tresno Studio yang paling ganteng di dunia. Mangga. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora marang yen Bandung nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaga Bandung kowe aja komalungkung. Barang iki kanggo durung rampung. Bila
Nggih, monggo nimbali atur saking panjenenganipun Bapak Ngadimin saking Bang-Bang. Monggo bar niki Mas Pardi bosku ngancani kameling aja entuk mulih sik Bang Jo Mas Pardi. Engko ndak sepi dadi ngancani Mbak Eka. Iya, nek sampean mantuk ora malah sepi ya, Iya, ora dodol. Monggo Mas Ngadimin disepot Mas Ri. Mas Limin, mohon izin pimpinan Bapak Paryono. Siap izin sebentar lagi. Minum dulu. Monggo Pak Limin. Piye? Ala rapo. Nggih, lewung Mas, lewung mawon lewung. Allahu Akbar. Lewung wae. Dadi wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku godhok ati rinten siang dalu jiwa raga ngundang rasa tumetes sing kalbu lir nguyahi segara datan bisa ngluluhke atimu suwenggon penganteni lewonge ati kaantuk jampi dadya ati sawiji niat yen apa tak lakoni sabda pandhita ratu bring sliramu dadya ing sisihku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal ginawa ati wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku godhok ati rinten siang dalu kinurban jiwa raga ngundang rasa tumetes
lir ngoyahi segara datan bisa ngluluhke atiku suwe nggonku ngenteni lewonge ati kantuk jampi dadi ati sawiji nyadyan abot tak lakoni Mas Parman makasih. Sing banter kayak idit 400 kok alon-alon koyo. Mas O, makasih ya. 400 lho. Lanjut. Wah. Iya. Melimo. Malah mundian. Enak potongan. Sabda pandita ratu mring sliramu dadya ing sisihku sesuk rei mugi Gusti ngrilani tresnaku bakal ginawa mati jaja hah ora keten kancane monggo kon tambah nggih Gisine- tembang kangen nggih ganti vitamin nggih ganti vitamin Nggih monggo among-among rawuh kawula aturi foto-foto keluarga utawi foto-foto pangeston gegandingan sampun dungkap sonten menika among-among rawuh kula aturi foto-foto pangeston kangge kenang-kenangan akan diabadikan bersama foto tresno video syuting gambarnya bening harganya miring warnanya cerah harganya murah ya berani bersaing dengan sehat iya tapi lebih murah sabun look Mas Tugirin bosku gandeng kowe saiki saploke rabi entuk sapa jenenge iki aku jenenge sapa bojomu Mbak Sumi iki uripmu wis ayem tentrem bagya mulya saiki uripmu wis kepenak kowe njaluk lagu apa gensan so kepenak apa ayo lagumu oh perahu layar turut isik yo ayo perahu layar artisku oh iki jek deng sik oh iya bariki ya karang-karang taruna karepku dipersahkan untuk berfoto-foto keluarga momen-momen yang indah diabadikan Bapak Wawan habis ini siap-siap wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah nduduh kalbu rasa kang tak empet agawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tamba kangen iki nandang uyung rina wengi oh
pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresno kumring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti satenane aku mung tansah setya ngenteni balimu endah manis esemu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku sekali lagi untuk PKJ segera merapat ke pelaminan. wayah wengi udan krimis ra wis banyu kang tumetes dadi seksi ngonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire tansah tutut kalbu rasa kang tak empet agawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tamba kangen iki nandang wuyung rina wengi tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresno kumring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti tenane aku mung tansah setya ngenteni balimu endah manis esemu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku. Masih ada waktu 12 menit 3 detik. Saya undang Bapak Wawan yang punya percetakan habis ini Lost Doll. Jadi urut dulu ini. Bapak Wawan Surabaya Sentosa. Habis ini Lost Doll masih urut dulu. Kalau sudah pulang berarti urut dicoret, berarti Lost Doll. Ya langsung Lost Doll ya. Ya langsung Lost Doll baru sholat masih ada. Monggo. Apa mas lagu nih? Lost Doll. Monggo Bapak Among Rawuh ingkang ngagem jas-jas. Ngagem busana kanalendrian jas-jas monggo foto-foto kalian pinanganten sarindi badhe diabadikan kalian video syuting Tresno Production. Nggih monggo ayo Lost Doll.
Ndang lanjut lehmu WhatsAppan cek paket datane yen ente tak tukone tenan dieling yen mantan kono kabarmu tandane iku ora ndu nanging kangen ngringet bareng awakmu tak gawe los do blas aku ra rewel nyanding sliramu sing angel disetel tutuk no chattingan karo wong liya rapopo aku ra gelo kok tutupi nomere mbok ganti firasat ati angel diapusi najan mbok ganti tukang las bakor sayur lan tukang gas diteni bakal ngerti los dol ndang lanjut lemu WhatsAppan cek paket datane yen ante tak tukone tenang dieling yen mantan kono tandane iku ora rindu nanging kangen ngringet bareng awakmu Yukalista bersama Video Sonet Tresno Sodio bersama Mas Aji. Asoy Bale Panau Kok tutupi nomere mbok ganti firasat ati angel diapusi senajan mbok ganti tukang las bakul sayur lan tukang gas diteni bakal ngerti los dol ndang lanjut lemu WhatsAppan cek paket datane yen ente tak tukone tenan dieling yen mantan kono kabarmu tandane iku ora rindu los dol ndang lanjut lemu WhatsAppan cek paket datane yen ente tak tukone tenan dieling yen mantan kono kabarmu tandane iku ora rindu nanging kangen ngringet bareng awakmu nanging kangen ngringet bareng awakmu nanging kangen ngringet bareng awakmu Iya, masih satu perahu layar baru sholat, masih ada waktu 9 menit. Perahu layar baru sholat, iya. Mas Kadirin siap berdiri.
Masih ada 9 menit untuk sholat asar. Ayo, ya oke. Yo, Mas Kadirin, monggo. Yo, berdiri semua. Mbak Eka berdiri. Iya. Karena waktu jam 2 lewat 55 menit kurang 2 menit sholat asar dulu. Nanti akan disambung kembali. Pada tamu hadirin semuanya, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih tentunya yang sudah hadir memberi ucapan doa dan restu kepada kedua mempelai. Selamat sholat asar dulu, nanti hiburan disambung kembali. Terima kasih.
Cek jadul coba. Ya terima kasih kepada hadirin tamu undangan berbahagia. Acara sholat asar sudah selesai dengan khidmat. Acara hiburan akan dilanjutkan kembali. Masih bersama campur serinya Indonesia. Nyau Kalista. Mbak Rena, siap-siap adikku yang cantik. Oke, terima kasih kepada tamu undangan serta Bapak Ibu sekalian. Terima kasih atas kehadirannya. Masih bersama campur seri Indonesia Nyau Kalista. Kerja bareng bersama video syuting Tresno Production. Gambarnya bening, harganya miring. Habis ini Mas Soman ya. Ya. Menika kangge kagemipun Mas pisan penganten. Ayo masukkan joget digoyang semua. Mbak Sawi-sawi goyang dong. Ya. Tenan nih. Ayo bokongnya digoyang Mbak Eka. Yo. Aja digondeli. Bersama Yuka Lista didukung oleh video syuting Tresno Studio. Matur suwun Mas Jumbadi. Masuk
seliramu ojo dadi remike atimu Mas Parman. Yu Kalista. Monggo Mas Jembati. Monggo Mas Jembati napa? Bariki Mas Wawan. Ya nanti aja ngundang anak ada juga Master Mendem. Master Mendem. Ya nanti ada Master Mendem. Kelinci ucul Mas Asri. Kelinci ucul ya urut sik sing nanggap sik iki sing bayar iki ya. Pak Demono ya. Yo. Margo aku goleki sing tak tresnani kelinci kuto Murang etan Surabaya terus neng Bali Mangulon telu neng Bandung ora ketemu terus aku neng Semarang jebul ora ketemu aduh klinciku aja beda aku karo Semarang lintiku utus ana kandang la jebulane sakroso keburu nafsu aku kasane mutakate agate akeh kang kebate sing kebate yo yo Kalista didokono video bareng bersama video sing Tresno Production
gambare bening regane miring. Monggo Mas Jumbadi. Cokak yo, cokak yo, cokak yo, cokak yo. Gentung. Oh, suweh. Jan meriah. Yo. Bulane rusak-rusu keburu montang menteng ragate akeh aku dhewe sing kebating. Manis mah langsung manis. Bapak Sambu, Bapak Paryono, monggo Mas Wawan urut. Yo. Spesial Mas Wawan, Madiun Ngawi. Mas Wawan.
Madiun. Yen aku kangen karo sliramu Yu Kalista tak elus-elus fotomu nang dompetku apa kowe ora krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu neng atiku yo Yu Kalista bersama Yu Kalista dijemput oleh video syuting Tresno Studio. Yang paling ganteng Terminal Madiun ngawi kenanganku ora bakalan aku nglelekake biyen aku duwe pacar anake Pak Tukiran bakal pecel ana ning pinggir prapatan Terminal Madiun ngawi kenanganku ora bakalan aku nglelekake biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu Tenggo lumping ora katokan Mbak Linan tak batin saben dina ra bakal ilang fotomu neng dompetku apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu neng atiku ayo goyang Kalista goyang ayo hae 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 yo Terminal Madiun ngawi yen dolanku ora bakalan aku ngelalek aku duwe pacar anake Pak Tukiran bakul pecel ana ning pinggir prapatan Terminal Madiun ngawi ngono dolanku ora bakalan aku ngelalek yen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu kuda lumping ora katokan penyanyine ora cawe
sliramu tak elus-elus pipimu nang atiku yen aku kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu nang dompetku apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku apa kadilen baru Bapak Paryono apa Ren Mas Wawan makasih nggih. Mas Wawan makasih nggih apa Ren Salikin yo tambal ban turuti iki wis diseneng-senengke karo Pak Mono dina iki nyerengke karo para dulur-dulur para bolo-bolo para kanca-kanca wong nyenengke wong artine innamulha amasabirin jaminane swarga. Yo, iki HP-ku nibo sing ndi mau? Oh ya neng kono geneng kono ya. Ayo Ren tak turuti lagumu Ren. Yo, heeh. Tambal ban, bar iki pimpinan izin. Yo. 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 Mas Ujian, ayo Mas Ujian. Didukung oleh video Sotet Tresna Suryo ora pacar. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sandalan-dalan. Golek duit ruwet karo tangan. Ayo. Waton cukup kanggo sandang lan pangan. Yo. Uripe untung-untungan wayah apik duit kantongan wayah apes wetengku krasa kroncongan Mas Tugire goyang dong mak jedor ono ban pecah wah iki mesti rezeki teko mak jedor ban pecah panen esok rezekine tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk goyang Busawi ayo Bersama Yuka Lista video Sotet Tresna Suryo. aku iki
Oke, sebelum Master Mendem, Bapak pimpinan dulu Bapak Paryanto Morijen. Bapak Paryono yaitu keamanan dari Polsek 08 perwira tinggi. Beliau adalah wilayahnya di Babin Kamtipmas tentunya. Oh iya, sudah. Habis ini Master Mendem, ayo. Mbak Rina. Wah. Yuhu. Aha. Bersama Yuka Lisna, Mbak Eka Sanjaya. Ada apa tuh? Tak leni wae. Guyu wae ra basa.